dasar ayu orang turutono aja tansah gawe merene sih tak keloni nyegak sih njuk ampung Siti iya iya syaratnya apa aku mbok kon merem mau mbok tapuk yen raga pola kok mati ngono ngerti pola aku akeh dapuk kowe dadi bojoku umpama aku kelakon dadi bojomu dorong dina praktek kabeh carane piye bres kom banyu anget bres kom banyu anget